Mbah. Apa? Mati kula, Mbah. Enteng kedubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewa Srani supaya kon jaga pesisir. Nah. Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Namanipun Sentyaki. Ngagunipun Sinopati Nggar Dwarawati. Sentyaki. Nggih. Terus Gelut kalih kula. Kowe iki gelut terus Sentyaki? Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok meneki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel. Nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu. Sentyaki ki wong peng-pengan. Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kena. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndarawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe itu menggung anyaran kok mungsuh Sentyaki iki demen modar meruput iya kowe. Inggih. Iya, tangane atose Raja Mak. Ora mung tangane, Sentyaki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulai kono. Nggih. Genduren. Lho. Kok kenduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur. Gendurenan tangga teparo dikumpulke nek kowe ora modar musuh Sentyaki. Wis untung kowe. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Mundur kono. Inggih. Wih, dian tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora kok pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaken. Mbah, Apa meneh? kula kuwi nangge tiyang medun saking dhuwur. Dadane murup sak tebok mlerengi. Wonge mabur. Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kana. Gendurenan. Lho, Ngucap syukur kersaning Gusti ndasmu ora ilang. ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegala lan sak pitulute wong nyandra kentame kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih nang kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Napa nggih, Mbah? Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh Gatotkaca. Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula mundur mawon. Kena dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki mengko kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Sembahyang ameng wonten to, Mbah, kula marahi isin lho. Lha nek jenengan ngendika kaya ngono terus kula niku selerane selera tuwa. Wegah kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbak. Kan brengos ki dienggo membuat keri.
Supaya wong ki senengan lho, Mbak. Iya, kana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gising samudra ku njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ana muridku ajejeki ndiasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dinggo lenggah nang pinggiring samudra, ayo. Ayo. Candak tanganku, ya ampun tak uret. Sekanggan cengal medhen. Meksir nomor gelayu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi telu kelakon legane atiku. Setiaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medhok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Iya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho Mas. Ya saiki ya. Ayo ta Mas. Ora senyum-senyum ngono wis. Wis lah rasa dadak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung rasa dadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok muncul? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Mas ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula ing badhe ngadepi. Kula sampun ngeliki lho, nggih. Kula semanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku yo nek ngilo yo kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi.
Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas karo kanca kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike bareng. Oh ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunannya orang-orang Pak ya. Kok masep ya ampun, lemon drepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan dindi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Griseni. Dewasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga gisik segara. Ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Cilik Setyaki mlayu. Edan. Ben gawe isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek. Ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora digegu to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun, ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Setyaki Gatotkaca. Dek mundur dhewe kok. Rawani regane. Terus mundur. Wah, Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta? Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong ning motor ta. Au. Mosok kuku dijejelke cangkem. Antasena Jaidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, sasake ora ser karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki. Wah, wong gerang ditokke banci.
Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Mulane ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena. Pakde. Eneng apa Antasena? Anu eneng banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene wae rasa tekan ndi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, Ampuh banget. ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, Kowe kok ora nunggoni aku piye? ora usah aku tak lunga wae. Ndang bak ambiar. Ndang bar ambiar. Ndang. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piadeg ya padha. Ya meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Antasena. Piye? Iki apa mungsuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok. Iki aku malah bingung iki. Iki wong brengosen kok bengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Premium piye maksud? Feminim dudu premium. Ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Oh galak iki. Oh keras. Iki maine mesti keras, mesti nganggo didengkul cengleban. Aku suka, sangat suka. Daripada diem-dieman. Sapa Mas? Baladewa. Baladewa. Ora percaya. Lho. Kok ora percaya iki? Kowe iki mau takono? Jenenge Baladewa. masa dawa. Bosok kupinge. Baladewa. Oh, krungu. Rada dawa. Rada dawa ndasmu kuwi ora. Ora kasar-kasar. Kasar wae kowe iki mungsuh kok ora dikasar iki piye? Karemu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karemu apa? Perang. Cangket jejer kandaran perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ora ngono ndak ora dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Loh, jare perang. Ayo perang ki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Aja Mas loro Mas. Perang halusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya. Ya. Antasena. Piye? Kowe iki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsuh sapa? Lah yo iki. Oh, Werkudara kowe kalah ya mungsuh iki. Bapakmu kowe kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kowe kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus. Oke. Bar ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane Mbak Iblis lanat keluaran katakan kowe. Wah, monster polo jalo monster karo piye kowe? Kowe wani monster banteu. Satu kok nganti nek dhuwure wong tuwa.
Mbah. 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 Oh. Oh, Mbah. Iya. Itu pasangan kula dadal. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae. Mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta Wah, kuwi jane ngopo cekikikan ngopo Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Lho, kepro watu ndase. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, apa tumon? Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku. Gara-gara cengus siji ae. Isin. Sekali-sekali to. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu gilani kok. Wah, edian. Ah, aku ya isin. Antasena. Piye, Pakde? Sok ora kena kaya ngono nek ya, Ger. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek beda wong tua sak enake dhewe. Ha ya ming tak coba. Bapak gini ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilani. Mau jane mau ireng barang arep tak gathoke mau laitan kowe tak senjata cakra gundulmu kowe. Kresna ya arep tempoke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis. Sesuk dibaleni. Ora dibaleni sesuk. Wegah aku. Aku nek perang karo Antasena nek diapusine ditenono wak bledik nganti sak mudarmu. Mau ora usah melu malah ora ana kejadian. Werkudara ngomong kejadian apa? Sing isin-isinke. Wah. Tonton wong sak donya Werkudara kalah karo banci. Setan. Ora apa-apa. Kuwi hiburan kok, Pak. Ora